Opo iki sing tak pangan. Ora ana manungsa sing liwat setugel-setugelo. Aku barengane ora iso ngoyak, barengane ora iso mlayu. Barengane ora iso ngoyak, ora iso ngoyak. Ayo. Barengane ora iso ngoyak, barengane banci. Barengane ora iso ngoyak. Aku bakal kalih wujud aku. Barengane ora iso ya. Aturi mundur barengane metu. Mundur cilik. Ooh!